Pak, ning kafe kue panganannya apa bae ya? Ana kopi ora ya? Pisang goreng bu apa? Ayo nek kopi ning kono larang ora ya, Mak? Iya, kayo ngeta larang ya. Wong apik nemen sih ya. Sine can nom-nom. Pengen mono be ora kelakon ya, Pak ya. Watire maksudnya mbok pesen kopi ning kono tuli Duit duite orang larang. Iya. Anak kopi siji. Rokok kayak Ares sampurna kretek. Ya, kenang gue status kia lah ngopi ning kafe. Bajane kopine gawe dewek ya. Ngarepet tok iya. Tuli pribek ya. Andon. Iya. Iya ning kana sawah arikling. Watire ana ulam rambat kene. Ya wis lah dinikmati ya. Madepe manam kayak ngopi ning kafe apa ya. Mendingan urip malam dunya pegane mong-mong. Kadang-kadang rongsok. Join, Pak. Join boys, Mak. Rokok kayak Ares pisan. Ya Allah. Wis lah dinikmati ya. Durung tentu sing kopi ning kana bahagia ya, Pak. Enggak. Tak sebahagia kita. Aslinya pengen ngopi ning kono ya, Mak. Asli pengen. Bek, pokok duit ora cukup ya, Mak. Iya kue mau. Larang ora sih ya? Aku yo ngeta larang wong anak kue kursi goyange. Wong kuli acara kareka ngayale ke. Masih kuli. Ya kuli ke. Arek wong pengen kayak umum ya. Kayak wong-wong sing kabeh-kabeh anak karaokenane, anak apa ya. Namun gawa kopi dewek kuli jago ini kan oli ora ya? Ya oli. Oli mbak, oli pripe ya. Ya bisa juga. Mono apa, Pak? Andon jagong kono. Semangkate wong telu ning pinggir sawah. Andon selfie apa ya, Mak? Ya selfie bu apa? Ya mendingan. Akhirnya dikubuk cerita. Tuh sandale pe kayak kue. Kue paling apik kue. Siapa yo lah dinikmati wis lah sulit lah. Nyacak mono ya, anak satame ora ya, bu tukang parkir melu jagong kono li ora ya. Nyacak yo. Ngene bae. Iya wis ngene. Iya pokan di Sing penting pada bae ning kafe kok. iya. Watire pokan di gusah ngono ya. Ya wis. Oke. Tinung ayo. Enggak wate bek. Ares rokok